Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, ngonten bersama bocil-bocil, bersama si Molly, ya, Maru Molly, karo bocil-bocil. Rene kok, bro. Rene tak takoni sik jenenge sapa wae, Rene kok. Rene. Hah? Rene kok tak takoni jenenge sapa wae. Ki sapa jenenge? Farel. Farel kelas pira? 3. Kelas 3. Oh. Kerene ndelok nganu apa? Molly. Oh, ki sapa ki jenenge ki? Ahyar. Jenengan lengkap kok ya. Nur Ahyar. Nur Ahyar. Nur Ahyar. Nek iki ya apa ki? Sapa jenengmu kok malah sapa? Ilham. Kuwi sapa kuwi? Anwar. Anwar Zahid to. Kiai no, Anwar Zahid to. Oh, kiai. Nek iki sapa iki? Sapa iki? Kasiono. Pak Kasiono. Wedi kok iki. Ora ya ora wedi ya. Ora wedi. Ora wedi wong wingi tak gawa ngonten karo. Nah kan nganggo. Nganggo kuwi Ahyar. Wah. Ya Anwar dienggo war. Aku. Jadi kok mau nyeret. Dienggo. Karo depaplang ngono. Oke tak doyan. Ya, dienggo kae ngepreng karo Molly kae. Ya wah mirip ya. Ora sing siji ireng sing siji coklat. Mirip. Diincem lho nek diice terus lho. Heeh. Ha ta. Oh. Ibunya apa gorila? Hah? Gorila. Gorila nek sing kuwi King Kong ora gorila. Oh, King Kong. King ya apa? King Kong yo gorila. King. King artinya apa? King artinya apa? King Kong. King ini raja. Kong ini apa? Raja Kong. Kong apa? Wah. Aja. Pak Woyo. Ngene iki guys, keseruane bersama kanca-kanca desa. Pak nggih wedang, Pak. Ya dhewe kan. Molly akan menyesal dan Ilham akan mati la ilaha illallah. Jadi hari ini wis oleh video vlog 5, Yahmene wis oleh 5 wis jam piro iki? 10 muncul. 11 ya. Jam 11 wis oleh video 5 bersama sapa Fauzi ya jenenge ya? Hah? Farel ding enggak ding? Farel penyanyi ya, Farel penyanyi. Oh, anake Woyo. Hah? Anak Royo. Woyo. Pak Woyo, iki Pak Judin, sing siji Pak sapa? Hah? Wardoyo. Warta. Mbak Titin to. Hah? Anak Mbak Titin. Siapa? Zuzun. Mbak Zuzun ding enggak Mbak Titin. Mbak Zuzun. Nek Titin ini nganu ya, Bu. Nganumu, heeh. Budemu, heeh. Guden. Bude kok bude. Ya, kedimu ya. Aja kok marai galak. Aja digodhong ngono kok marai galak. Mobil kok dibenekke. Apa nih? Mobile kae lho. Mobilnya di Mobile dibenekke. Aja ngono kok marai galak ya Molly ini ya. Ya mal. Iki diteke mobilnya. Jo kuwi rusak kuwi. Wayang goleke rusak, dirusakke Molly. Kapan? Molly. Ya kuwi. Kan. Kayak cah cilik-cilik senenge ra umum dolanan karo Molly ya. Lah jika kayak iwak apa? Stop. Ya. Ya video ke dilit, Pak. Ya video ke sedilit, Pak, Kas. Tak nggawa topeng karo Molly. Kene digoceki ngene aja kepencet. Cek sebelah kene ngene lho. Ya. Lah, ngene. Oh. Ngewal. Ya, iki ceritane arep nggo topeng terus gendong Molly ya. Heeh. Gendong Molly karo Ya. topeng King Kong. Heeh.
Gorila. Gorila. Mali. Ora wedi asine kira wedi, Pak. Oh iya. Lan wis manggu keringetku nek ngerti aku to. Heeh. Apal. Apa? Manggu keringet wis ngerti. Gorila sama kingkong. Enggak. Enggak mal. Gah. Enggak. Jadi ini lho ceritane. Sing mate kita murup kuning. Si Molly nganu ora wedi karo gorila. Malah munggane kae. Sirah iki kepiye iki ceritane iki. Jadi kan biyen pertama kali Molly iki wedi karo gorila karo kingkong. Saiki wis ora wedi. Iya, mau wani ngeding Malah kring. wani medeng kringe sirah. Molly malah medeng kringe sirah malah iki lho. Ngene iki lho keseruane kelucuane si Molly. Malah seneng ngono. Oh, seneng dikira kancane nek ora dikira mbokne apa bapakne iki. Malah seneng lho. Molly. Nah ngene dadi ki mau cah cilik-cilik wis seneng nggodhoni saka esuk tekan awan. Saiki gantian iki. Moline karo gorila. Ngono lho. Sumuk Glimpang. Sini Pak, nih. Jadi ngono lho ceritane iki karo Pak Kas, karo Molly, karo aja mau dicokoti kok. Karo Molly karo si gorila ngono lho. Dadi ra wedi ya nih. Molly ini ra wedi. Karo gorila ra wedi Molly. Aja mau senengane arep dibuki kamera. Wis siap ya Pak, kan ini. KTP. SIM katut. Kan biasanya ning kono ta. Ning dompet. Ora ana. Oh iya bos nang kene. Aku wis. SIM wae, SIM-e. Orang duwe sing Ora di SIM, Pak. Walah. Ternyata ra duwe SIM, Pak Kas. Midun sik mal, kene tak gawe kok anu kae mal. Midun sik. Jika iki ra leren-leren jatah yo kae perkutute. Oh. Besok no. Mal, gue sih mal. Ini sih. Numpak mobil, Molly numpak mobil. Iki ceritane arek nglebokke KTP nggon Pak Kas, ya, kartu tanda pengenal ben apa jenenge ben YouTube Pak Kas iso dijalan. Kok wis kluwuk ngene to, Pak? Suwi. Ono ceritane. Dadi kan saya cetok. engko dipoto ndak jelas iki. Jelas ya. Jelas. Fotokopi saya cetok. Fotokopi. Dadi ngono. Ya moline ben istirahat ya nang kono kae. Zoom ke. Wah. Nek wingi ya ono nggawa SIM. Ya ono. Nek kurang panas wis dijeki neh kae. Arep teh apa kopi iki ono teh. Ngono lur. Jadi video-video pendek, vlog pendek ini sih ya untuk teman-teman semua. Jadi aktivitas keseharian, jadi vlog-vlog keseharian, vlog-vlog hiburan, vlog-vlog sing edukasi yang mbuh bermanfaat mbuh ora.
Yang penting saya ora tak konsep ya Lur, karena konten apa wae tetap diminati ya, tetap konten apa wae tetap diminati untuk para pemirsa. Sedangkan wingi-wingi tak konsep hasilnya tidak sesuai hasil atau meletre hasilnya ya. Jadi saiki konten awur-awuran pokoknya tahun ini diawur judulnya ya, untuk konten-konten selanjutnya diawur pokoknya hiburan, edukasi, vlog yang bermanfaat, tip yang bermanfaat maupun hewan dan peliharaan ataupun daily vlog keseharian. Terima kasih untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.